بسم الله بن لاجندنا جي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته وذريته أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين ve ida arata exrojal aridi he he Ceren dedim şimdi dedim ila sufun wa ya wa ta taqtilas sufun ya awul bil laib nasan Bismillahirrahmanirrahim. wa ida arad tanalikan ngarep wa ida arad tanalikan ngarep nus irot taqtilas sufun eng eh eh uh, Hai uh, gagal no prahu gampang waida aro tanaliikaning ngap no panjenengan tak tila sufuni ing gagal no prahu Minasafari Sokol lunga wa Insafarot lamento lunga opo tak opo suun tak Riko Mongko bakal kerem opo sufun faktup mongnggo nulis soiral khotama ing Wifikki Fikok bi, fi bi Khosya bin Eng dalem wadah saking uh, Papan Fikok bi Khosya bin dalem wadah saking papan Bima in klan banyu sari bilham Bima isari bilham Mami klan banyu Ilen-ilenane padusan Wama maa al banyu segara alad ikang fihi iku ing dalem al-bahar al-markabu tawi perau ne wa khut ngalapo zuraminal banyu fi fami dalem fi e, fami dalem moro sira wa lan ngelepeh sira alal markabi ing ngadase e, perau Faina mongko saat markab markap iku takifu iso mandek opo markap wala tasiru lan ora iso mlaku opo markap wakana lan ono sopal makmunu khalifah e, makmun idara dana likani ngarepna sopal makmun alfurjata eng e, e, jembar al furjata ing jembal dajlah ta jelat ing uh, sungai dajlah yaktu bunulisa ba makmun al in khotam sopa, sopa, sopa makmun ing khatam wa yu'aligu ganjul nus apa sapa-sapa makmunu ing khatam bimakanen ing dalem panggonan alin kang dhuwur bi ghaithiririn kelawan uh, bi ghaithiririn kelawan benang zangka sutra abyadha kang putih fatahayaja mongko babah apa al awau umba ah am wajub rabbawal am wajub rabbir umba mingkuli janibin saben-saben arah ata yusrifu senggo ngengokno apa amwat alal ghoraqi enggate sikern dajlah Paya alamu mongko ngerti, sopo ahlu dajla, anadali kasa temen-temen mengkunuyusrifu, ya hikumin amalil kholifatisongko, kelakwani sang khalifah Fa stafisu mongko podon jaluk tulung sopo ahlu dajla bihiklan kholifah, fa yarbidu mongko nyancang sopo kholifahu engkotam kholifah makmun anhum soko ahlu dajla. wa idza arat tanalikaning arepno sira ikhrajal arid diengetokno jin kang melbu minal jasati sangko jasad, jasad Fatimah mongko uh, Fatimah mongkong gawe khatam sira bihi kelawan fiq Fatimah mongko ngraja sira bi kelawan isbul akdam ala jabhatil musabi ing atase bathuke wong sing kenek sing kenek musibah wat lumajak nasirallahi ngatas semuspalazimata ngazimah wa inna usat mene musafiku yafiku sawarak sapa wa daratan ikane ngarep nasira khalasal majnun ing bebasé wong sing dipenjara farsum mangkonulisal khatam ing rajah ala qalilun ngatas seddhit min dura bil maqabir lebuhnya kuburan semaya dahulu nulih melbuh yang uh, semaya dahulu nulih ngelbuk ngelbuk nasopo man aradahu yang khotam al-masjuna yang wangseng di penjara mintau kihisongko kelambi uh, mintu, mintu kihisongko gulu kelambi masjun wayu kherijulan ngetok nasopo Min taugihi songko gulu klambine masjun. Wah yuk riju sini, dari sini. Wah yuk riju ngetokno so, sopo manmanghu engkotam. Min kammihi songko lengene masjun. Wah ya fa'lulana gawe sopo man bididik lawan swali e. Min dalika songko mungkunu taugihi wa kammihi. Bada kira atil azimati sa'wisi uh, bata kiro atil azimati sa'wisi Mojo jimat Fainal almas juna sa' temenin wong sing Di penjara iku yata kholasu Iso bebas sopoh mas jun Wa idha rota nalikan ingar Penasira jalba insanin ing narik wong Farsum mongko nulisa sirah khotameng rajah ala sa'asarihi Asari Iso Uh, bekasi insan, uh, in'am kanala mentokongan obo asarihi, wa ismihilan jenengi, uh, jenengi insan, dikagitineng dalam kertas naki yang kang bersiwa, bakhirlan ngubu ponosirahu engkotam, biadu faril jani kelawan piro-piro, biadu uh, bi faril jani kelawan piro-piro sisi eulo, ce ce ulaw badaan taktu basa wis ento nulis ismal matlubi ing jenenge wong sing dicopreh ma'ahu sirtane khotam, walik lan gandul nozirahu khotam khatam firiqi ing dalem angin bainau zat mening insane iku bakal dumeka zopane sansarian klang cepet walamlan lam lan warajra na'mal hadzal ismi satamna am ngapira amalane iki asmane Allah iku sahihatun bener fa lam ida lazam tanalikane netepi sira lah kedue amal ariyadho teng riyadho wa saumalan poso wa tarkat dunya lan ninggal nang donya wa fa'al talana gawe sira dalike mengkunu riyadho Tadlu lu tanal mongko merkola siro maing barang turi tungar pna sopo siro. Wakola dewa kot gola alimam ali karam wajah. Ina Quran asa ne Quran lawi tetep kete Quran doirun doir wabatinun vali dalikam krono mengkono Quran doirun wabatinun. Walia wali dalik adal tetep kete kiki doirun doir wabatinun. ga dirungko taire iseme kuwa barang yura ditingali apa mabatin utaibatine isem iku alazimatujimat wa mandesapane wong kuwa doanya lan sapa manadal qotama ing kirajana alkidri ing atase wali wa wa alkidri kuyan yang zul yaqli umop apa batola mungko dadi ilang apa gulyanu umu pegeter waizarot tanalikaning arep nasiran tajli bangyan to narik sirogo iban ing wong kang ora ana ing nggon baktu monggo nulis ing ismul lail adom ibarakatene ning dalem kertas wa haulaulan ing dalem sekitare warokah wasama i waqtari kutawi Uh, ayat wasama Iwatori hurufan kelawan ditulis gaya huruf mufarokotan kang diperenco-perenco <tuh> wa'alik lan gandul nasiroha no ing uh, waroko fi jani bisamsi ing dalem arai serngingi fisahatin ing dalem mongso kang nyocoki wal komaru halidai bintang komariku fi burjin ing dalem buru jawain kang bongso angin waqra majasira lazimatan jimat wa khid wa isrin apane marata nambalane fa inna shakhsa monggo bakal tumeka sahsun wa idaratanalikan ing ngarepno sira romada ing nglarani atau ngremuk mungsuh au zalimna do dolim fakhut ngalap sira sam akurhin ing lelin nunae sam akur ing lelen wa sawir lan gambar sirah ing dalem sama-samaan e, e, timsalan ing patung alasi Fatiman, iman netepi gambare wong turiduk kang ngarepna sapa sira warzum lan nulisas sira la samun al khotama ing khatam ma ismil matlubi sertane jenenge wong sing dicuprek wa ismi hilal jenenge almatlu wafaq nyuple sira ainail timsal ing mata loro patung padung sing wis digambar nemang bisa ukateini kelawan ri loro ri loro bole garbu loro kene wadz la nyala ing timsal fi kidrin ing dalem kuwali aswada kang ireng Wafi hilal niku eng dalem uh, Kidrin Jirun utawi Obey oh, <coughs> Kamoh

Fihi eng dalam dimang fi uh, Fikidrin eng dalam kuali aswa takang irang irang wa fihi laniku dalam eh uh, Kidrin Jirun, Jibrun utawi gamoh uh, Jibril Jibril uh, <tuk milik> uh, bila bila di bila tifin kang mati uh, jabro jabri lati di, ma, di mafi aswada aswadah wafi dalam jiwa wafi hilan eng dalam kidrin we learning dalam kidrin jirbilan gitu jirbilan Uh, gamo. Gamo, angel Cakotani, gamo, eh abang gamoh abang mosala gamoh iku lek angel cakotane gamoe kang mati tawfiin kang mati semendala ing kutigalain warusya warusalanipun pratno ziralain ngatasih timsal kalilan ing sededik minzari bilhama misangka banyu ilen-ilenane padusan wadufan lan mendemo ziral alkidra alkidra ing kuali mangkoribaning pareparek min mustaril narisangka ngon min musta ari nari sangko nggon urup uru geni Min musta ari nari songkong nggon urup uru panik keni min musta ari nari songko nggon urup uru panik Ba'inal ma'mula monggo wong sing dikerjai ini sapa lauke Yasihu. E, bengok-bengok sopo ma'mul anaro wedi ingsun ing anaro wedi ingsun ingsun ing geni. Wa tu'd wa tu'dilan nglarani ku lorone, mata lorone ma'mul bisa ku bekai Sulayaka du sakirane ora memek. sapa makmul iku sing durune ngale sapa makmur sayan ing suji wiji waya sulan jaluk tulung sapa makmul min sidati waja isa banget lara wala tubikhu wala tubpi ngono netep nasirahu ing makmul Jok dilakoni terus-menerus aksara kelawan luya akeh min sabati ayamin sangka 7 dina Fainal ma'mula satamundawa inal ma'mulalah monggo satun wong sing dikerjaiku yamu iso mati sapa makmul wa idza rat tanalikaning arepno sira shifaahu ing makmul akhrij ngeto sira atim zala ing eh, patung mang wa alqinib bua uzirahu ing timsal fil mai dalem banyu wa idza ratanalikane ngarepno sira ibdal naumin ing dadhekno ra isa turune amal al insani menungso wong jek ga isa turu payang paying istim menulis asiral khotama ing raja alsam in ing atase lilin alazmi maning ing atase jenenge wong turid dungarepno sira wasawir gambar sira surat taho ing bentuke man wasma Uh, warsum uh, nuliso siru alayha, suruh, al ing ingatasi suruh al-khutama ing rajah warbut lan nganjangno siru uh, ing suruh fidikatin uh, fidakati sarawili ka fidikati uh, samu fidikati sarawili uh, ing dalem kolore uh, celono sira wafid dikati sarawilika ing dalem kolore celono sira waalik lan gantung no sira sarawila ing celono mang uh, rijalan khalih di uh, Uh, ditaleni sikil Bakdari Jlen sawise sikil Kang Liyo. Celonane kan ana sikilane, iku sing digandulno sikile. Pakinalma Makmula monggo satu mene wong sing dikerjai lauk gedhe al, iku layana ora iso turu sapa Makmul Madamat selakine langeng apa sarawilu pira-pira. Opo asarawilu Sirwal mangngtlono iku muala kotan dikandulno, waidaro tan nalikaning ngarapno Zirodorro ahatin ing bahayani wong Swiji, watakati lan nekkanihu ing ahad opal ahzanu piro- piro susah, walhumumu lan piro-pirro preyatin walfikru lan pikiran khud ngalaporo. koruro tan eng gendul alas mimaneng atase jenenge wong sik takarep sira fa uh, ismu wasma ummi lan jenenge makne man warzumnu nulis siral khotam eng khotam ana ya ing atase koruro badaan tu sawira sawise gambar sira surat al matlubi eng gambare wong sing dicopre apa ana ing su matlu alea Ing atase watas watasna ulagawe sira filqururatin botol mang gendul kolilan ing ssedhik minalmaizangka banyu wal kibriti belirang wal kibri dan welirang wa fala gawe sira wal fulfuli lan merica wazaitilan e, minyak wadhnya lan sira Surah ala narin ing atase geni wa baina hajaro ini antaraning watu loro final makmula seng goza temene wong sing di kerjaken saba kudu di makmul iku tak dibagal ing makmula poal umum pira-pira priyatin wal fikr pikiran wal asqo mulan piro pira penyakit wa idzarot nalikaning arepno siral mahabbah ing mahabawal atfalan nglulutno wong farsum nulis azral qotameng qotam fi jamizujatin eng dalem piring uh, mimpi miskin gland mesik wa zafaron lan zafaron mama iwartin banyu mawar wasmal matlubi lan jenenge wong sing dicopre priwa umi mun matlub wam khung guza sirawu engkatan pin main klan banyu waski ngombekna sirawu engma minhu guza muhu min guza engko ma fa inna wazat mematlub iku ya layati ko bakal kuat sopo matlub firas firaka eng pisah maring sirawu fa ilam mungkin lamun ora muka ngang sakyuhu Uh, ngombeni matlub ya rusya uh, nyipratana sira min ala siabi ngadase pakeane matlub ya sul mongko bakal hasil al matlubu barang sing dicoprek <coughs> wae daratan alikaning albasira ana-ana sopo so, gelem dombeni banyu mawar banyu mawar wangine gak karu-karuan, Kang. Gurung kenek zafaron pisan, aduh. Gak dadi seneng iki gendeng kenek jenin. Ma ida ratana dengar nabzir tafriqal mujtami'aini ing misahna wong loro kang kumpul. Alal ma'uz ing maksiat alkohol i ahatin atawa bedol. Atau ngusir wong min makani zangka panggonane akata fi ra kibainas na ini atawa antara antaraning wong loro faktab mongko nulis siral khotam engkotam biye miskin klan mesik wa ma in banyu wamu wa muro wa amurur muro lan nglakon noziro bi tarikhin kelawan

wa murabitan ngenam lan dicancangno rokha enggilingan alasa sakofatin eng atase kreweng waduh lan mendemo sirah eng sakofa sifi suganiha eng vimakan ya dalem banggonane mas pemang Isukani ing dalem panggonane maasi tahsul mongko hasil bainaw mantarane kaum apabila wadu permusuhan waya tafarraqulan bakal pisah sapa kaum Wa idzaratanalikaning ngarep nabi Rasul Kha ing dame no bainal maradyan dalane wong wadon wa zaujialan mar'ah wa dadi dukun temen iki monggo ngraja osiro bil khatami kelawan rajaya lasam in ing atas wasawir gambar osiro min wusangka samin tim sala ini ing gambar loro waju huma uta wa jae tim sala ini libadin maring ngadep sebagian kang liyo dadi dep depan wajah al dadano ziro Fikuli wahidin ing dalam saben siji atan ataneng tugelan min kahraba asangka min kahraba asangka magnet Minkah kahraba asangka magnet wadlu mojo sirah alai ma ing tim sala ini al azimata wa khitwat isrina panemarota bainau ma monggo satun zaujah iku yastolihani dame karune uh, wa idaratanalekane eh wa idaratanalekane ngarep no habata ing wibawa nasi nazihantarane manungsa uktub nuliso ziral khotam ngkhotam bi miskin lan misik wa zafarun lan zafaran wa maiwardin lan banyu mawar waduh nyeleh nasiruh engkhotam fikarurane ning dalem gendul wa idaratanane kaning arep nasiruh doleng melbu ala ka biring ada sira-sira kang gedhe banget ngomong kalilan ing setiti bikak-bikak kelawan lemek sirawat dahin lan gawea lengo sirabihi kelawan samma wajah ja wajah waja sirawat kul wa kul man manggo dai wong are ora aliman kaing sira iku bakal demensoman sampe kaing sira Wa hadihi tawiki gambar Gusy Batul Khatami barang taron ngali sirawa hadza khatamun besar iku sing untuk bagus itu wa hadza tawiki khatamul khatamussari ala hadza kaya mengkene ala mangkathe barang wujuda ditemokno apa maksude ya panone ngene iki benduke ngono Wakala dawu Sobha Muhammad kun baros Inna usah Khotamiku khotam iku Inau ditemokno Inna usah temene kelakuan iku Apa khotamu Eng dalam apa adal khotamu iki ki raja Fijami isu Eng eng dalam Masjid Sufi ala hadis sifatina Tepi tetapi yang sifat Ayai uh, ku ngune gulaj lasma khayalin khayalin khalin nizrafil balbalin maitaturin tawakkalu ya khuddama adil asmail mubarakati bikadalkadza uh, wa zkur nutur nazira maing bareng tuli dengar min khairin sangko bagus A'u sari na taula yaqsul mongkak bakal khasila palmat lubus yang dicubrih. Wa hadhiil tawiki kisah iraniku al-azimatu wacanan jimat. Takra umot jauh alal amal ingatasi amal kuliah sekabani amal wafihaiku yang dalam azimat. Ismullahil a'domi utawi asmoni Allah kang akung. Wa ya udawi jin mati kwalazimatul mazhuratu padak tubi bismillah tubi dengkson bi bismillah lan bismillah ruhi ku udawi roh ingsen bihi kelawan Allah iku ihda'at eh dadi anteng apa ruhi ila kasfi azrar bi azroren ing maring dibukae pira-pira rahasia batini kelawan jerone Bismillah intawat dari kelipet apa ruhi wa ilahi tu pangeran ingsun lakot aksam tu eh, teman-teman foto sapa ingsun bismika kelan panjenengan oh, da'iyan halin bi ajil bi ahwajin jal jalutin hal halat hal halatin ngono bukan hal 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 halatin afid pulaturi ngloberi panjenengan lima ring sun minal anwari sangka pira-pira ya rabbi kobodotan Eng ya rabbi qabdatan ing sak kegem. biziri bisiri bisiri wah bizri wahya maita o bizri bizrin ya bizrin kelawan uh, bizrin kelawan uh, raziane ismullah wa ahyi kula aturi nguripna panjenengan maita kal bieng matine ati ingsun bisol sotin uh, lituhia derapan Uh, bizal sotin kelawan barang kang nyukupi hmm, ngono enek kelawan barang kang nyukupi lituhya dapan nguripne panjenengan hayatal qalbi ing uripe ati min danasin sangka reget bihi kelawan ismullah biqayyumin kelawan jumenengi uh, comma jumenengo pasiru uh, raziyani allah fihi ing dalem ismullah fa asrafat mongko asrafat monggo dadi mulya apa fa asrafat monggo mulyo, opo, anwar lituhia dharapun tong wasubba kula suring ngetok ngesokna panjenengan ala kalbi Cha bibi rahmatika cha bibi rahmatika ing eh cha bibi kaget iki -se kaget usaha <tuh> kebe'e rahmat sya'abibi rahmatin yang kebe'e rahmat penuhnya rahmat dihikmati maulana al-adhim iklan hikmai Allah kang eh, jadi bendoro al adimi kang agung binaklan kita alat datil binnak lan keto alat dadi luhur wa subhana kamuh suci panjenengan allahumma ya allah ya khairal khaliqin hu allah kang nyipta awes bagus bagus-baguse zat kang nyipta wa ya khairal khaliqin hu zat kang bagus-baguse nyipta wa akram man lan mulya-mulyane wong abaza uh, kang ngutus apa man baliwu nyampe nopan jengani eng eng sun kosdi ing sejo eng sun wakulam ma'ari saben saben ma'ari bilan saben saben kang dadi kekarep ingsun binuri sana ilismi kelawan cahayani luhuri asmoni Allah waruhilan rohkot alat temen temen dadi luhur operuh Duh, kok balik meneh Oh Afid kulo aturing Loberno panjingan lima Rengsun minal anwari Sangka piro-piro cahaya ni Allah faidota Munazilin e, Eng lo berane e, dat kang nurun no alaiya wa akhie guladuring uripna no panjenengan maitakol bieng matine ati ingsun bigul mahatin bigul mahatin, uh, mahatin kelawan Al uh, bigul mahatin kelawan asma Allah aljabar ngono mahatin kelawan asma Allah uh, aljabar ala ilingo zira kabeh Wahjub jub kula during ngali-ngalinge panjenengane ingsun sangka musuh wa lan wong hasud bi hakki samahin kelawan hakki lafat samahin asmuhin salmatin samatin e, Maknani luhur ala ilinga sira kabeh wekti nekanana Uh, Biya robahu uh, pengiraning sun Binuri kelawan jayani Allah hajjating hajjating sun Wahya sirkulaturi gampang nopan Jangan umurin bira-bira bergoreng sun Ba'da usrin sa'wisi kangelan Kodin fadat temen-temen Kodin fadat temen-temen Abjur Kodin, kodot teman-teman Tadi entek apa umuri e, Wa kholis kulaturim bersihna panjangan Ni engsun min kulli haulin Songko saban-saban Kesusahan wasidatin Kerupakan binasi hakimin Kelawan nasi Allah Kang wicaksono <coughs> Koti isari Siri kang megot eh, Rahasianya Allah Asbalat ae uh, asami undat kang midanget uh, wa salim kula panjenengan bi kelawan segoro wati, uh, wati lan kula paringi panjenengan wati lan paringo panjenengan ingsun barha ing sak bagus-baguse dalane donya ae uh, eh? khairu birya sak bagus-baguse dalan kebagusaning donya ngono you know. wa asbil kula aturi nglembrehna no panjenengan ala ngata ing ngatas uh, ing tabir wasfi uh, kula aturi marasna no panjenengan minal walati sangka luput wadmum uh, kula aturi wadmum ngumpulna no panjenengan uh, wasmim ta Budek no panjenengan wa wa bekam um, bisu panjenengan Suma ya akmi nulim butak no panjenengan aduan mungsu kita wahrus Wah wahrus hum wahrus wa akhris ngono bukan wahrus wa akhris lan ee, wa akhris lan bisu no si panjenengan hum eng adwana dadek no bisu ya dal jalali bihau samatin kelawat datkang ki, bihau samatin kelawan Allah datkang apa, apa ki, pisau, bihau samatin kelawan Allah datkang eh uh, mulya uh, wa bi hausamin uh, ing dalem kemuliaan ma adausamin ad wa barosimin takhasuntu uh, ngalap takhasuntu <coughs> ngalap uh, pangreksan sobe ingsun bil ismik lan izim agung minal gholati songko wa alif <coughs> Kula aturi nglulukna panjenengan kulubal alamin pira-piratine alam kabeh bi asriha kelawan sekabehane kulub ala ya ing ngadhas ing sun wa albisni lan kula aturi nenggoaken panjenengane ingsun alqobula ing ditrima bi kelawan zate uh, Allah kang Maha Mbuka Wakhrus kula aturi ngrakso panjenengan ingsun ya dal jalalihu dat kang mulya bi kafikun kelawan kafa lafat kun wa bizri umum bizir wayasir panjenengan umurane pira-pira bira ligedhe ingsun mahramatan bi hormati toitoat kelawan kemulyane Allah Um, behurmat e toyto taw at kelawan kemulyane Allah uh, wa wakhzul kul waturingasorno panjenengan hum ing ya daljalih dhateng kang mulya bi kelawan kothaman wong ilahi maring man saat dadi jembar opo dzibul falahi eh tanah oro-oro wa sayyabat dadi merenc-wasat tatat landa di merenco-merenco opo falat wabarikul aturi bareng berkapanjangan lana maring kita lo maya Allah Fijami Kasbina Fijami Kasbina yang dalam sakabehane usaha kita wa khullaa kula aturing ngudaraken panjenengan uqudal usri ing pira bundelan kesulit kesusahan e, ya buhin ya buhin armahat armahat dibenarkan la ala sawab arjamasat arjahat armahat di Benarkanlah la ala sawat ar jahat fayahin bayuhin wa ya bariin wa man ya hudat lana gede wito al arzaku ta rizki min wujudi zangka min wujudi zangka wujude tamat namat nam min wujudihi namat dadi munda opo arzak e, narudu bikal a'da aming kulli wijahatin wabil ismi narmihim minal bu'di bisyatat terkenal sekali ini narudu nolak ingsun bikaklan panjenengan ini eh, dungannya Said ini Ee uh, narudu menolak uh, ingsun Vega klan panjenengan ala dae pira-pira musuh mingkul diwijateng canga saben-sabenara wa ismilan klan asmone Allah narmi mbalang ingsun hum ing agak minal budi sang wadah bisatati kelawan pecah-pecah wa anta mangga te panjenengan iku rajai ingsun ya ila hidup pangeran nusantara iki gusti ingsun faqulla vul la mimil ja fa favul favullah favula Mongko dadi e, favullah Mongko dadilimiil e, jaisi maring kumbo favul favula fa Mongko Uh, awa kula monggo ngatur panjenengan limi mil jaisi maring kumpule kumpulane tentara indra malamunta mbalang sapa jesbi kelawan ingsun wolat monggo dadi luput apa wolat monggo dadi luput apa wa uh, ya khairu masulin uh, Allah datgang sak bagus-baguse wong sing dicuwuni wa akramaman lan mulya-mulyane wong atah paring sapa man wa khairu ma'mulin hu uh, sak bagus-baguse datgang kang den angen-angeni ila amaten ono tomaring maring ila amaten ana budak wadon Kholat kang dati sepi sopo amat. Au kau kabin, au, au akit pulu aturi ngurup nopan Kau kabi, kau kabi eng bintang eng sun. Bil ismi kelawan asmoni Allah. Nuran ing cahaya wabah jatan lan keindahan. Mada dari sak lawas lawasi. Uh, madad dari salawas-lawase urip wal ayami lan pira-pira dina ya, jal, ya allah kang moho cahaya Jal-jalat dadi <coughs> agung apa nur uh, bekaklan panjenengan al khawlu beka iku klan beka iku klan panjenengan al khawlu taere kodoyo wa kekuatan nasya ditukang banget e, liman kedeweng atanekani man libabi jannati e, maring jannati kamaring pintu suwargane panjenengan warta jalan ngarep-ngarep sopoman afwama ing e, afwama ing dingapurane barang janat wis sopoman bi ajin ahwajin ya ilahi mu'awwajin wajal jalutin bil hal halat hal halatin lala sawab. hal halatin bi ajin ahwajin jal jamu jal jahujin jalalahu jalilan jalla jal yudin, jama Uh, tahar ja tahar Rajat Airumin tadidin airrummin wasamrin Azaamirim wabah rottin watbar Rizin wamin wa Amin tabar rakat Hai ykodu uh, bakal digiring apa sira lampune ditonton, yukadu ditonton apa sira e, lampune rahasia siron ing rahasia bayanuhu apa bayanuhu penjelasane sir e, yukadu nu nu nafada sira nafada dadi lestari apa sira jusiri lampune rahasia siran ing rahasia tanah warot kang dadi gemerlap apa siroj binuri jalali bari bazihin kelawan cahaya keagungané Allah bazihin kang pertelo wasarin tohin Uh, wa kudhusin yarkutin bihi kelawan jalal annaru taigeni ukhmidzat izati pateni apa nar biahin ya yayahin namu hen asala asaliba biahin bukan ya alsaliba bitomtamin mahrazin Dinaril adha hammat bihalin ahilin syal'in sya'labin syali'in uh, toha tuhai bin toh tohu bin bitob tohat batot uh, you know, bitob tohat anuhin bitalmuhin bibairuhin bi bayruhin barbarahu barahu bi talmi khatin samuhin samihin tasamma khot. hurufun ba uh, liyahramin alayan uh, alayan alat wa madad dhahri ing dalem cak dawa-dawane mangsa Yayuhin ayami lan pira-pira dina bukan samahna sam pakai pake sa uh, wa ya uh, ya sam khosaya ya sam sabata anta salamha anta salmaho salmaho waya atau narya takol kholat bitohin bitohin ini bukan bitohin bitoha wayasin watosin Bidoha kelawan rasyane toha wa yasin, Lan yasin wa tosin kun ana panjin, Dengan lana maring kita bidoh si mim, Lissa ada dikangguka bejanan, Wa akbalat lan bakal madep opo sa'adah, Bikavin wahain suma'ainin, Wa sodiha lan sote sa'adah, tuna utai kecubu kupan kita mingkuli haulin songko sab haulin saben saben kesusahan binaklan kita hawat dadi mengku opo opo kafha bi ahya zarohya asba utin bi ala sudai aksam tu potosopo sopo ingsun summa intobagot eh uh, bikoumato banget uh, bikoffin wanunin uh, summaami bak daha Wilanun wafi surat ti Dukho lan iku wafi surat ti Duhoni landam surat dikho sirunnutai rahasia tahakamat akan uh, dadi kokoh obo surat Uh, apa salah telu biro-biro tongkate tongkat sufiqat dilebur ba'da khatamin sakwise telu tongkat iku sret-sret tongkat maksudnya sret-sret tulisan sret-sret tongkat telu eh uh, ba dilebur to uh, tumihat dimang dimang eh uh, sufiqat dibusak dibusak badahat khat min raja ala rosihal ing dhuwure salah suaisin mislu sihami kaya dene anak uh, mislu sihami kaya dene busur takawamet merdhi opo uh, siham wami munta misina lan mime lafat ta mim sin wa uh, uh, kang putul sumasa sulamun nuli rupa andandaan wa fi wasati laning dalem tengahe sulam bil ini kelawan wadah loro tasarakat kang dadi Sekudu apa tasar rokat dati apa jarota ini. Wa arba adun lan ana papat mislul anamili koyo dini driji. Uh, sufikot kang di lebur apa anamil. Tasiru kang sufifat ya, bukan sufikot. Sufifat kang di barisno apa anamil. tasiru kang isyarah opo anamil ilal khibroti e, maring piro piro keahlian warizki lan nuduh no rizki jumiat bakal dikumpulno opo rizki wal khibrot wa haun lan ha kang boloh Obe. di bola saki kun wahaun la waha usaqikin lan hak kang bolong iso ana ngono muka wasun kang di uh, muka wasun kang di enggokno muka wasun kang dienggokno wau kan gini, tetap tapi denggona no, sret ya diunggahno wau sumawa wonuli wawi wau muka wasun kang denggokno munggah kaan ku, kaun bubin kaya dene kaun bubi hajamin kaya dene selange tukang cantuk minasiri songkor rasyani Allah iltawat dadi mengku opo wawu wa akhiru wawu daya akhiri rajahiku mislul awa e, kaya dini sing pertama khotamun rupane rajah kumasyun kang bongso e, limo kumasyul arkanin kang bongso limo pira-pira cagak Wali sirilan kadwira zyakot hawat temen-temen mengku opo humas. Fahada mongkau doa du'a. Wayo iku ismullahi asmani Allah jala-jala luhu. Fahada e, mongkau tawiki bet sa'ir. Wayo hadaiku ismullahi jala-jala luhu an indal bariyati. Indal bariyati. ana daratan qod samat temen-temen dadi luhur apa asma wa zau tawi ki ya jahilu wong bodho ik takid ngeyakino sira he sipedhok yakinono iki bener wala tasku kana ora aja ragu-ragu tenanan sira tatlaf mongko bakal rusak apa ruhu ruh siro. wal wal jatat wal jatat ngono ta uh, baru huruf nonggon no, mau no. gak telafat Aruhu, nek nonggonmu, ya kaital kaitat lafad rapuntot dati rusau paruhuru wal lan dati perenco perenco kaono tulisan enek wal uh, wal jatat kurang fa khud monggo ngarep nga, ngalapo siradil asma'a iki iki asma' sharifat akang mulya wa delik nozira ha ing adil asma' fa fiha monggo goeng dalem adil asma' minal asma' iso pira-pira asma' am utawi barang la iku tetep kedue lilubbiha khutun ngono li lubiha maring telenge uh, asma hawat mengku opo asma biha iku eng dalem asma al-ahdu tai perjanjiannya Allah wal misaku janjiannya Allah wal wakdulan janjiannya Allah wal li kaulan ketemu wa bisil miski lan kelawan misik wal kafuri lan kafur hakon bener ta khotam ta dadek no khotam wa ingkana lamun dona sapa hamil wa wong kang asma iku minal khaufi zongko wedi aminan iku dadi aman minal khaufi zongko iku aminan khabarnya faqabil mongkon nrimo ziro alatahsaw al jawedi ziro almuluk kae pira-pira raja lima maring barang khawat wis mengku apa hadil asma Uh, wa ing kana lamun tono masruan semaput uh, kerasukan minal jini jin zangka wa jin waqiun waqiin kang melbu jasad tena nasubu mongko ngesokne iki kita satin ing panase panase Haijinin kang melbu Hai Hami maji satil auni ing panase jinin kang melbu sebab pitulungi Allah kutiat engka bakal dipedhoto hamim Uh, Fakobil qabil mongko drima mo alatah sa aja wedi sira wa alatah fa aja nyamarno sira alal arza kingatase pira-pira rezeki takman mongko bakal sentosa sira minal walati sangka luput mm, min akhru fi tawrati sangka pira-pira hurufe tawrat sing bajin hal yatin itu huruf tawrat Min hunna songko asma iku arbaun ono papat wa arbaun ono papat maneh min injila Isa songko injili Nabi Isa bin Maryam wa khomsun lan limo min al Qurani songko Quran sing kafha ya ain iku Quran huna utawi khomsun iku tamamuha sempurnani asma ila li makhlukin mareng saben makhluk fasihun fasikhin kang fasih wa abkamat lan dadekno bisu opo asma fala hayyata monggo ora ana ula taksa wedi sapa siro. wala akrobalan aja ing atase kala jengking takhof wedi sira wala asad lan ora ing singo ya teko apa asad ilaika maring sira bimak biham hamatin bi hamhamatin nglawan lafat hamhamatin wala taksao jawadhisira min saifin sangka pedang wala taksao jawadhisira khanjaron ing tumba wala min ruhin rumkhin lan ora sangka tumba wala syaron lan ora ora sahamat eh uh, sahamat uh, sahamat ngono uh, wa hafidul ismihu Allah kang jogo asmo Allah kang jala kang dadi agung apa dikruhu nuturno isem tawako ngerekso sirobi isem kulal makarihi ing saben saben barang kang disengiti wal -gholat. Wasolli wa kulaturi lan kula laturi paring rohmat panjenengan ilahi duh pengiran eng sun. Bukratan eng dalem mongso isuk wa mongso suri. Alal -al ali ing atasi keluargane kanjing nabi wal ashabi para sahabatnya nabi. Eee, man, min dikrihim hawat. Min dikrihim songko nuturnone alali wal ashabi. Hawat mengku opo solawat. tawasal tu tawasul sapa ingsun ya Rabbi do pangeran ilaika dumateng panjenengan bijahihim kelawan keagungane al aliwal ashabi wa asma lan asma panjenengan al husna kang bagus idahia idan idahia nalikane utawi asma al husna iku jumiat dikumpulna pasmaul husna wallahu alam 嗯